Terus apa yo karo mati. Dhewe. Berarti Udah mau ndi? Tapi kalau aku tidak sih, modal. modal nek Blitar. Asli masuk. Modal ini toh? Nek Blitar jenenge. Nek Blitar apa yang mulai kalau yo. Yo. Salah. Mulai sangu dan kencon. Apa nang ya? Pondok gak bisa ini pondok. Wah, kita kira gitu. Pelan. Oh, tang ya. Melumpuk kabeh. Karo anak boy kayak mercon yang bledas omah ngendi mbah lali ya. Ronggon banget. Oh, kalau bintang ngancar we bener-bener ngancar karo mau Kediri. Ngancar ngediri. Lumayan. Omah ya ajur. Gentenge ilang kabeh. Tembok ya Tapi wonge ora korban kok aman ra kok ora nek wonge bledas dhewe paling. korban bener masyarakat tadi. Ora. Pas dedel kok nyampe. Tapi piye kok iso ngandhe dhewe? Nanti makana ipal. Ya pas anu mercon kuwi apa jenenge kerace apa dedel iki lho. Ki andro TikTok mangklek mercon gedhe dedel nggih sih. Kotro kae termasuk nyawane akeh wi. Mercon sak mene lek dodol nggih linggis gesek anu ra bledas wi. Ajur. Ada Mbak Sinta ya, iya. Oke. Jadi suwiraman darani umroh. Entarane umrah. Umroh jadi. Piye pas awangan omong-omongan awi. Serung mood live umroh kaji. Dolonan berapa? Kendel termasuk dodolonan nih. Terus kurire loh. Iya, betul. Kurire tak dewe. Oh, nomor yang boleh ya teman. Iya. Berdas yang jalan repot. Cinta itu liane ada kendel-kendel selain sadeng men. Jadi ada yang gay. Gak enak. Selain sadeng kok seliane gawe los mangkan. Iki jenenge mijet di sadeng. Itu enak. Nah, ini prakuli desa. Ngono iki sesuk bar salat Id biasane sadeng wah ngarep masjid kok. Nah, dhisik ya. Nah, tapi ra ngerti lek kono sing bakul ra ngerti ya. Kurang ngerti no? Ini ya mek. Kang gawe. Dhisik penggane wae. Bisa ngerti ya mah ada. Heeh. Malah wong ado-ado cerita lek lek tuku nang kono. Asli ngentidan Mbak Sinta asli serengat. Salam buat Mbak Sinta ya oke. Dhisik pas ane ada kamerane tukune rono to ya. Nah, kata tuku. Ora cacah to. Ngomong Mbak kowe paling ngerti mergo kan widodol kan bolomu. nah, kan kata berapa lagi? Ngerti kowe bakul kan mek rezeki. Ratu keabadian konatus dan telung dina keatus. Iya. Mbak Nama. Aman. Heeh. Mulane wong radus ngelokne dede kooperatif umum. Lagi balon. Oke. Enggak. Kalau nek sanju denane kan moro rene to ya. Wong 6 ya. Sanju karo Rimbo. Foto bareng ya. Kan sanju ra tau adus. Mana tahu sama Masa rata atus. Ra tau adus.